Manungan
ียนตรสมาจูอันตามุนโดทุกโกลานตานโตอันเปิดเมรักว่าลบก็ยันละยันละyou
Yeah.
prakara kenaka
Oh.
Sampai
dasar maneh. Yo, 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 ayo, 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 ayo,
ngatoto kaya satriole anowe yakti sirotik toyo ojo ngajir inga sure yen sirotan murung tumaka ing sirna I'm not afraid.
Yeah.
Oke, mah dilepas mah. Ya di kalem nih yo, alon-alon joget ke. Yo. Ya lo. Ayo. Lata dala. Wah lata dala. Yo. Jaratku ini. Wangi. Yo. Yo di minyaki yo. Ayo. Yo di senanane yo. Waduh, takut tak bali. Tak bali ono. Wah. Wah. Wes sing rasa, sing rasa. Iya iki. Oh. Ayo dilemes neger, dilemes ke. Ayo dilemes ke. Bela, yo. Yo. Wes. Urung ya mas, tangan ini saya kecek kok ya. Ayo nek, kenceng ya mulane gue sing isa ngendok iki ku. Ya mas. Sing iso nglemeske ngono lho ya. Yo. Yo. Wes sapa wae bakal lemes sak nalika yo. Wes bapak masuk. Jawab
Demit kaya pinter nyensus toh ya gitu. Nyensus penduduk gitu. Ya pinter gitu ya. Isih kurang iki ya sapa? Ya ya, wis iki wis genep iki serang. Ya. Wis. Wis wong guru golek iki jodone urung ya. Ya. Ya Mas, kru Mas ya.
Itu yo, sedulur sedulur. Mas Andi. Mas Andi, yo. Yo, Pak Lura. Wis kabeh mono wis manut yo, wis manut undangan iki yo. Ayo, yo. Tas dulu. Kang tumelut ning tiasa ngapoke wong agung sagung jajan nanging sanget tangi kipi sanget sing kane kok putra Kanjok saking wiyati Dong sang resi kaneka putra Kanjok saking wiyati Dong ekador Oh ya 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 Kondur Bali, di kondur Bali, yo. Kondur kuwi Bali, Bali kuwi Wangsul. Yo. Yo, yo, mas.
ngarit. Yo. Wes, tambani dhewe. Wes, wes, wes. Yeah, Bapak kelas.